Nobi iku bocah kang bisa diamungi bejo saged nduwee keluarga utuh, luwih-luwih wong tuane kecukupan, Awit cilik kabeh kedinginan ora tau kebantah. Dadi ini pas nabi gedhe, dadi bocah sing bandel lan gawene nglawan ing sawijining dina.

Tidak dikain-kain ya. Kau kain listrik i, cuy, eh. Yo! diweh neneng nopi, malah dinggo tuku jahajan. Ya ora nggih duwe dana token listrik malah nyedakan kosong terus. Ki opo ngono? Ki kilo Pak, dikene duwe gawe bayar listrik malah dadi jajan iki lho. Dus stop mrene kok. Arep kok kaya ngono. Ayo. Iye sing marani iki. Wis kok wis duwe ki bareng. Loh wes ae. Ayo.

pasno ap pindah happy di tiktok mutu video tentang ga oleh nakal-nakal karung wong Pak Bu. Salam. Salam. Nah, Salam ya, sampai jauh pun akal. Jangan diomongin, bawa di terus. Salam ya Pak Bu. Nah, anda kah apa pos? Jadi mana ini mana ya? Mana pernah jadi lagi mana kau ini ku? Ya Pak Bu. Ya saya yo. Dati anak iku kudu berbakti lan menghargai orang tua Orang oleh mantah utawa mentak Uga orang tua ojo sering manja anak, -anak.